Maka di sini yang masih saya lihat alhamdulillah panjang umur hanya Pak Giarto. Oh, nggih. Pak Giarto monggo masuk sini Pak Giarto. Mriki Pak Gi, mriki. Waduh, Mas. Mulane ket sore kok mesem. Tolong Mas apresiasi saya. 2002 niku sing tesih nggih Pak Giarto, Pak Samino, hanya Pak hanya 4 orang yang 5 orang yang 5 orang. Yang datang di sini berapa? Gangsal. Oh gangsal. Ya wis aku gandeng seneng Pak Giarto tak kei Pak Giarto sih. Mboten napa. Mboten ndak masalah. Menika kula namung matur bahwa alhamdulillah pengrawit abdi menika diganti bukan karena abdi itu bubar, tapi karena memang satu demi satu sampun kapundhut. Regenerasi. Nggih. Ingkang tasih sugeng utawi gesang nggih diantaranya Pak Giarto. Nggih, sisa-sisa Bratayuda ing kantor menika ya. Tasih kemutan panjenengan manjak dateng Basuki Rahmat nomor 43. Tasih nggih. Langsung di nanggone gedung Tridharma. Alhamdulillah panjang umur. Ini kenang-kenangan dari saya, mudah-mudahan barokah. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun dan Bapak Suryadi. Muga-muga panjenengan sak keluarga binaring sehat. Amin. Lancar. Amin. Sukses. Amin. Amin. Alhamdulillah. Mas Bayu, tadi ada 5. Yang 4 mana yang 4? 4 ya kebet Mbak Darsini barang niku. Monggo silahkan ke sini yang keempat-empatnya. Berarti anu sih. Pak Mangun, Pak Samino, Pak Demur, Pak Diratin. Mbak Darsini. Masih. Sing ngomong so pajak tuwek ngadeg. Panjak tuwek. Nggih. Mbak Darsini, Pak Diratin, Pak Demur, Lek Samino, Pak Mangun. Ayo kene. Nggih. Nggih niki mila anu sampun mayang karo sedaya niki terus. Pun bibar Bratayuda nene Mas. Ayo. Niki pun mendhita sedaya, Pak. Nggih. Alhamdulillah panjang umur. Ini manjai pas manten saya. Nggih, alhamdulillah. Dan ini tidak boleh meri karena ini rezeki. Yang kepengin itu dum-duman tuwek. Waktu kuwi jaman kuwi Mas Gareng urung lahir gitu. Dereng enten niku. Pak Bayu derek dalan niku kula pun derek panom. Nek di. Iki lah neng Tridharma, aku wingi kae neng Trimoluwo. Nggih. Niki Bapak niki. Nggih, cara anu ya veterane krawitan lah ya. Ning masih produktif sedaya. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah, mlakune terus beda. Iya. Mau munggah panggung ki ngene lho. Bar nampa ki terus. Iya. Sesuk wani babat iki. Ayo. Neng matur sembah nuwun Pak, kula makili kanca-kanca ruang menika sampun dipun paringi apresiasi. Nggih, Mas. Perjuangannya beliau-beliau itu sangat besar sekali untuk mempertahankan budaya ini. Leres. Dan juga anu Mas Gareng, kula matur nuwun kalih Pak Yit. Napa? Beliau kan juga sebagai sesepuh SBA, sedulur Bayu Haji. Oh, ngono ta? Setiap suro ringgitan itu mara sepuhipun beliau. Namun sakmenika sampun kapundhut. Oh, nggih, leres. Mugi pikantuk swarga langgeng. Amin. Bapak, nggih niken punten mriki pun monggo badhe ngersake lelagon menapa. Terus sinten ingkang badhe dipun dawuhi minggah? Ayo. Nggih, monggo. Mbak Niken. Nggih, dalem, Mbak. Sampeyan ini mulai wingi wis didambakan oleh warga Bojonegoro. Leres. Sesuk Pak Niken kapan? WA aku nih. Sesuk Niken kapan? Alhamdulillah malam hari ini Mbak Niken sudah tampil di sini. Amin. Mudah-mudahan Mbak Niken dengan tampilnya di Koperasi Kar bisa menghibur masyarakat Bojonegoro. Amin. Dan senang bahagia mendoakan Koperasi Kar tetap jaya selamat. Amin. Mas Bayu. Dawuh. Karena saya itu juga mesti ada partnernya. Oh, partner. Nah, partnernya biasanya pengurus karena yang di sini ada pengurus. Monggo Pak Haji. Sinten, Pak?
Trisno SH, Pak Widarko, Pak Jarwo, Pak Ketua Koperasi, Pak Pak Ketua Sutrisno. Nggih, Pak Jarwo. Monggo bapak-bapak ingkang Monggo mriki monggo. Wah. Mbak Cip, dan ada Sri Kandinya satu sekarang. sinten napa? Bu Sri Ratna Dewi ya. Oh nggih. Oh nggih Bu Sri Monggo Bu, Ratna. monggo Bu mriki. Monggo bapak-bapak mriki ingkang sampun dipun sebat, monggo mentara-mentara. Ayo. Ae Nuwun sewu, saderengipun matur kata-kata kula badhe nyuwun pirsa ingkang sisih mriku Pak sinten? Sik sadurunge Mas Gareng takon saiki tak takoni dhisik Mas Bayu. Napa? nggih. Lah aku disenggah-senggah karo Mas Gareng terus e. Kula mboten nyenggol niku. Lah niku buyuten Pak. Lah ya, Kula mboten nyenggol. Mas Gareng. Nun. Pengen cair. Nggih. Pengen cair to? Oh. Lah mosok bokong ini disenggah-senggah ngene. Kula mboten nyenggol niku ngode. Oh. Alah. Mas Gareng. Nun. Yen pengen cair gampang. Napa, Pak? Coba bethekin jenenge bojoku sapa. Nah. Ayo. Artekno sisan. Kowe mung wis ngartekne aku to? Nggih. Ngartekne aku berarti caire 50. Yen ngartekne bojoku 150. Mboten yen kula ngarani niki kula wedi kleru. Niku pusaka lho, Pak. Naminipun nak pusaka. Naminipun sinten mengke kula artekaken. Lah ya jenenge sapa? Pun boten sapa, pun boten napa-napa kula Pak. Karo bojone dhewe kok lali. Ora wong Pak Sri Adi nyetes kok. Menawi boten klendu lho, Pak. Nggih. Kira-kira niku. Nggih. Nun sewu lho, Pak. Nggih. Menawi boten lepat lho Pak. Nggih. Enggak kok dinteni kok. Kowe kok ngenteni ngopo? Ya, Wong Sir. sing arep mari duit kene kok wis ngenteni. Lah aku ya ngerti namane. Yen boten salah. Ya boten klendu. Niku sinten? Lah malah Iya tak mulet. Aku terus terang wedi. Yen nganti nun sewu Bu, panjenengan bolo kula to Bu. kepala ora Asmanipun ngerti kok. Yo ora apa-apa to takon dhewe. Sing nakoni sing kakung, sing putri sing tak takoni. Naminipun sinten? Sinten? Lah. Bu ya ngono sinten ayo. Wah, Ayo. repot kapan caire. Mboten saestu mangke kula terjemahaken Bapak lah sampun. nggih. Naminipun sinten? Tuti Wahyuningsih. Ayo. Tujuan omah-omah karo panjenenganipun Pak Pak Sri Adi. sampun kelampahan. Kok ngono? Lah, Oh, ti mangsa menika sampun dados garwanipun. Oh iya. Loh. Terus Sinten malih? Wahyuningsih. Wah, saiki wis dadi garwane Bapak. Iya. Suwe. Heeh. You. Terus Yuwana slamet ora ana alangan sawiji apa. amin. Ning. Niate takon jeneng mergo arep ngekeki aku. Cair. Terus Suwe. sing kirang Kirang-kirang Pak. Ora iso wis cukup. Cukup sekian dan terima kasih. Oh alah. Pak Sri Adi sido kenek iki mau. Pokoke aku ki, Lah piye wong meneng disenggal-senggal ngene. Lah aku ki Lah jerak. tak kira ki driji dadak buntut ta, Pak? Wah buntut iki nyata. Aku dipadake ndek buntut teng arep. Weh, betheo salah siji. Gencahe. Alah. Iki lho, bapak iki asmane sapa diterjemahke. Namine sinten, Pak? Ayo. Ayo iki tak kei anu apa kuwi klune ya. Kak, anu Mbak Nggih. Niken. Klune niki beliau ketua koperasi. Wis. Nggih. Ayo sapa? Ketua koperasi namine
Ya. Pak Sugeng Kencana. Lah. Nek kaya bis. Sinten Mas? Wong ki nek piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek Jawane apa? Aku seneng kowe lah. Jawane apa Jawane? Katresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah. Ki Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok Ora iso? Munggah panggung ki wae lho wis. Lah kan saking senenge lho Pak De kok. Ora ngentek seniman no beliau kok cair iki. Oh mindah HP. Pindah HP. Tak kira caur. Ya kan Pak Nggih. Sutresno. Matur sembah nuwun Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren nerjemahne lho langsung di. Ora usah nerjemah ya kan ya. Pong bedek tok lho. Lah iya. Teko Bapak. klu. Bapak. Sinten malih jenengan sinten Pak? Klune napa klune? Wis iki engko cair terus engko. Niken ki penyanyi apa Bang Tidil lho tadi. Lah ngopo? Kok kabeh dijaluki. Pegawai koperasi ya. Kowe Kaya yang koperasi. Nah, kowe yang njaluk ki aja kowe tok. Aku njaluk. Alah wong kiri kok jamaah ya. Monggo Pak, Pak, anu badhe nyekel ngersake napa Pak Trisno Pak? Nggih. Kalian Pak Pak Suryadi. Apa? Bapak-bapak. Monggo. Monggo Bapak-bapak. Monggo. Kula nyuwun lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar. Kenapa harus perahu layar? Karena ibarat bahwa koperasi Karep ini adalah sebuah perahu, sebuah kapal yang ditumpangi 6.500 orang. Amin, amin. Amin. Sehingga saya sebagai nahkoda kapal itu supaya semuanya bisa makan, semuanya bisa Tepuk hidup, tangan semuanya kagem bisa Pak kerja Suryadi. untuk koperasi Karep dan untuk perahu yang kita tumpangi bersama dan memberikan dampak positif ekonomi kepada masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Amin, amin, Dan amin, itu amin, amin. monggo perahu layar. Monggo, perahu layar no, dipun garap. Monggo, yuk. Monggo, ibu-ibu karo kur kabeh.
Mbah nuwun Pak Sriyadi. Duwen bapak-bapak sedaya. Monggo menawi wonten paring dawuh malih Bapak. Monggo. Satu lagu yang Mbak Niken itu apa ya? Teman-teman itu kan mendambakan Mbak Niken itu datang di sini. Nggih, napa Pak? Ngersakaken napa? Nah, lagu yang diinginkan teman-teman itu ayang-ayang aja deh. Oh, ayang-ayang. Nah, karena ini kalau semua kalau nyetel YouTube-nya Mbak Niken, oh iya, lagunya ayang-ayang. Oh nggih, siap. Ayo, iki diatur ayang-ayang. Nek Mas Gareng ngrasa ayang-ayang, Mas. Anyang-anyangen mawon. Gareng. Monggo Mbak Niken. Yo, ayang-ayang. Yo, ayang-ayang. Monggo, ayo coba. Monggo, ayo. Teng liyan anyawang aku kowe lapo katresnan kang meswa bagus aja lo ojo seleh katresnan pancene tresna kowe akeh pacoban. Ganti katresnan iki yen to aku sliramu rene akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jogo yen durung kapisah mring kuwasa kang mas kowe sing ganti katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jogo yen durung kapisah mring kang kuwasa kang mas kowe sing sayang ra lilo aku kudu
Suryadi, alhamdulillah. Matur nuwun Pak Sri. Nggih. Wah wis iso gawe lega nduk niken. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Anu nyuwun dawuh wonten malih monggo. Anu pripun Pak Trisno dawuh Pak Trisno. Wonten dawuh. Monggo Pak Trisno. Pak Trisno. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga Bojonegoro, karyawan Koperasi Karep dan anggota Koperasi Karep. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini ada pagelaran wayang kulit Ki Dalang Bayu. Alhamdulillah dengan tahu Niken Salindri sama Mas Garek. Mas Garek. Alhamdulillah ini luar biasa apa yang diangan-angan oleh masyarakat Bojonegoro pada malam hari ini sudah terlaksana. Mudah-mudahan hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 Koperasi Karep tambah maju, tambah berkembang dan tetap jaya selamanya. Terima kasih. Amin. Hebat luar biasa. Nggih. Ini 49 tahun, insya Allah mengko yo bakal tahun emas nek wis 50 tahun. Nah, kira-kira rene neh ta Mas Bayu? Lah pun monggo nyumanggaaken derek, bakenipun gitu Mas Garek paringi sehat, paringi sehat. Amin. Sedaya paringi keberkahan. Kalian ngeten Pak Suryadi. Nggih. Menika gandeng panjenengan menika nresnani dhateng kanca pengrawit ngantos semanten menika. Oleh titen ya Mas. Wiwit saka Pak Yit. Lho saking swargi napa Rama Mara Sepuh. Lah kula menika namung kepengin ngaturaken tali asih karena malam ini lakone Gatotkaca Winisuda. Menika kula ngaturaken tali asih tokoh wayang Gatotkaca supados Koperasi Karep terus mengepakkan sayap demi kemakmuran masyarakat. Tepuk tangan semuanya seluruh anggota. Saya dhuwur semakin tinggi. Monggo Pak Yadi keparengan nampi menika namung tandha tresna saking kanca-kanca abdi kagem panjenengan. Luar biasa, tepuk tangan. Nah, alhamdulillah. Besar. Nggih. Ketoke Pak, wayang sing mbok tawake ning TikTok kae ya. Ora nyapul ning TikTok aku. Ora ya. Wah niki sae Pak Prodomas niki. Alhamdulillah nggih. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Yadi. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Ini Gatotkaca melambangkan kekuatan yang luar biasa. Amin. Seorang satria otot kawat balung besi. Di mana seorang satria ini akan menjadi ratu atau menjadi raja di Pringgondani, walaupun tadi kalau kita lihat kisahnya ada Patih Sengkuni yang ngobong-ngobongi ya istilahnya. Alhamdulillah insya Allah tetap Gatotkaca jadi ratu malam hari ini, dan semoga Koperasi Karep niru Gatotkaca jadi raja di Bojonegoro. Raja ekonomi. Tepuk tangan anggota ya. Raja ekonomi. Amin. Matur sembah nuwun Pak Suryadi. Monggo naik tasih wonten kersangan lagu, monggo nek badhe lenggah nderekaken menuju lenggah. Lagu terakhir siap, Mbak Niken neh iki. Tapi aku kan Mas Gareng joget kae apa? Mas Gareng joget. Ket wae dereng joget Pak niku. Wes niku wis ora sae niku. Kowe iki dalan turu apa piye ta? Kene wis sobah kok ora joget. Mbak Niken, Pak Kaji lagune apa Pak Kaji? Napa? Wonten Lestari, wonten sing duet. Nah, Lintang Asmara. saya minta karena ini supaya Koperasi Karep terus kita lestarikan seluruh unit usahanya, maka saya pengen lestari. Oke, siap. Anu dipun tepangaken menika yang jumeneng sinten mawon Pak Suryadi. Saya kenalkan. Nggih. Yang pertama saya Suryadi Purnomo selaku direktur. Nggih. Dan di samping kanan saya ini Bapak Haji Sutrisno SH selaku ketua Koperasi Karep. Nggih. Dan di samping kowe kok ya melek rono ta, Mas? Aja ya. Iki derek dipun tepangaken. Ini derek dipun menika titianipun sinten ngoten lho Pak. Kok titian? Pasane padane. Lah kowe ngenalke bojoku niki titian kula. Nggih. Kaya sepeda motor. Nggih. Nah, kalau di samping saya lagi ini istri saya. Ini mboknya anak-anak. Namanya Jatuti Wayuningsih. Nah, di samping Pak Haji Sutrisno selaku ketua, di sini ada Bu Sri Ratna Dewi atau panggil Bu Nana
Beliau adalah bendahara koperasi. Wah. Jadi kalau Mas Gareng hari ini nggak manut sama Bu Nana, ora bayaran. Nah, Amin, amin, Pak, amin. Pak kalau mboten nyuwun Bu Ratna, kula melalui niki lho, Pak. Nggih, matur nuwun Bu Ratna. Di sampun. samping Bu Nana itu yang ganteng sendiri Pak Hingos. Nggih. Itu namanya Bapak Widarko SH. Pak Widarko. Ya selaku sekretaris. Sekretaris. Nggih. Nah, di samping Pak Widarko yang Pak ini ada wakil ketua. Nggih. Biasanya dia suka banci, Pak. Oh nggih. Niku sing anu sing riyen joget mepet apri niku ta? Pak, niki ganteng. Iya. Ayo. Oh, Nah, itu pon namanya puas. Pak Jarwo ST. Pak Jarwo ST. Nggih. Sayangnya bengi iki kok April ra melok ngono. Ning enten gentose, Pak. Enten. Enten. Wah, iki kudu munggah iki. Mungkin sareng karo niken kene. Nggih, siap. Geteni niki saya ganas. Nah, di samping Pak Jarwo ada Bapak Sucipto SH. Oh, Pak Cipto Itu bidang usaha. Oh, nggih. Usaha umum Pak Cip. Dan alhamdulillah pengurus malam hari ini kompak bisa hadir dan bisa mendukung semuanya apa yang telah saya programkan untuk seluruh usaha koperasi Karep. Alhamdulillah mendapat dukungan dan restu beliau, karena tanpa ada dukungan dari pengurus dan pengawas dan serta anggota saya tidak bisa apa-apa. Kesuksesan koperasi Karep adalah kesuksesan kita bersama. Amin. Nggih. Lestari dipun aturaken. Monggo nduk niken maju ke depan. Nggih. Dikancani Gentari gen ngancani Pak Jarwo. Ayo kene. Gen ayo gen Gentari. Ayo mentara. Terus. Ayo. Niki presiden loro jenenge iki nyanyi Lestari Widodo. Ayo. Alah. Ya ora, aku kena yakin wisan. Getari. Wis kita nek pitung sasi kuwi gen kowe. Lah, sing tak deloki sepatune kok, Pak. Pripun? Lah, sepatune munggah tok gak. Pak, nggih nganu lho Pak, nuwun sewu, naminipun Gentari Gentan niku bel. Terus terus kricing. Iki enten bele sing muni kricing. Lah, Mas Gareng. Jawa. Iki Mas Gentari. Nggih. Mbak Gentari kok Mas Gentari? niku namine Mbas. Bas. Mbak kali Mas Timbas. Nah, jejere Mbak Gentari iki ana neh. Sinten? Gentayangan. Saya. Kon mriku khusus Pak Jarwo, aja entek nek sing Pak, ditelaske, Pak. Monggo Pak Jarwo peken kabeh. Nggih, pun monggo ditilar mriki mboten apa benjing nggih. Yo Lestari yo. Monggo, ayo. Yo balikan, monggo. Yo go.